Sopo ki esuk ngebel? Jana. Halo Ti. Oh, kowe ta yu? Piye? Ya 2020 iki ditunggu-tungguin pone iki. Piye? Yo ngebel esuk gelar golek info pertahiran meneh. Ya sing taun iki. Padha. Padha wae ta yu kaya tahun wingi. Padha taun diingi ya. Jo, kahanane gek kok ngene yu pakne barang wis leren suwe nyambut gawe. Ya wis nek ngono kahanane ya padha ae ya. Padha lah ya. Jo, padake wae. Ya wis Soale akeh sing takok iki. Piye infone, piye isi amplope THR piro ngono. Ya wis nek ngono padha ya. Jo, ben padha wae lah. Cuman masalahe anu kok Ti. Ijol dhuwit anyur iku lho angel ra pakat. Angel piye to yu? Mbah. Kok iso angel ku piye cara dhuwit anyar cara duneng ndi parake? Sak nggon-nggon bayi kudune wae enake. Angel ra pakat to. Apa dilongi ae lah Ti, longi jol nangil kok. Ah, yo ora kepenak to yu. Wong tahun wingi umume semono. Ya ra penak ya. Cara ngono mbiyen ku sapa ya sik ngatur ate ana THR nganggo dhuwit anyar barang ngono ku caraku mbiyen cara sapa nggih? Ah, arti yu mumet aku. Kan iki marai aku ben bodon iki budrek ngejolno dhuwit anyar taun iki angele ra pakat. Kowe yu budrek ngejolno dhuwit. Aku ki bingung kepiye sesul hari nyangoni, pane wis ora kerja. Usule sapa cara mbiyen THR ate nganggo dhuwit anyar ngono iku usule sapa? Ah, yo ora ngerti to yu. Terus nek rantuk piye iki urung tok aku dhuwit anyar kok angel kok. Lah golek kelawasan wae to yu. Lawas lah ya. Zo. Lawas dak lah. Lawasan tenan iki. Gelem ya wis ra gelem ya wis ya. Ja, ngono wae. Wis dhuwit lawas ae lah apa aku budrek-budrek kaya angil, saiki angil dhuwit anyur. Saka bank ora metu-metu, mbuh bank iki mbok nyitak mbok ora. Ya wis ngono wae to yu tipas budrek pikir. Lawas lah ya. Za. Ditampa ya lah ora ya kepeneran ndek ya. Za ta pang to duite. Ya wis nek ngono. Za. Ya dipadakno ae ya Ti ya. Za yu padake ae. Ya wis, nuwun ya Ti. Za, padha-padha yu. Ya wis yu, aku lek goreng tape iki. Ya. Aja lali nggih setrup. Za, mengko nak kopri nggih setruk. Nek perang bos sithik. Ya. Ah, ya wis yu, sak goreng tape kok. Ya wis Ya.